berpasangan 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 saling koko saling koko saling koko saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling sanakan untuk sakinah bernya apa berpasangan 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 saling koko saling koko saling koko saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling sanakan untuk sakinah mongko kantining tumuwuh salame mong ngawase eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwadyaning dumadi supardiner sangsaya yaiku pangreksaning urip ya jagat ya dewa ya bathara tak waspadakake iki tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Susarman padha becik sak tekamu yayi nggih awit pangestu paduka Koko Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung alangan satunggal menapa. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Koko Prabu Suyudana. Ya banget panarimaku. Akarya bombong birawaning pikir muragage. Prabamu katon sumengko pangawak bojro sigra kang mogita gita kang amengku gati. Nggih. Sak menika wonten kabar ingkang hanyeng semaken batos Duh Koko Prabu. Ingkang magepokan kalian negara Wirata. Wirata sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun kelangan kadigdayan ibarat macan kang tanpa siung, gajah tanpa telale, ula kang tanpa wisa. Awit kekuatan Wirata sampun ludes keles. Raden Patih Kincaka rupa Kinca adalah Raden Rajamala sampun dumugining pralaya mangkono Yayi Susarma. Nggih. Lah banjur karepe Susarma kepriye? Kok Prabu? Ratu sinebat Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin hangelar jajahan? Jalaran sampun dipun sekseni jagat saisine negara adikwasa wonten ing jagat raya menika namung kalih siji negara Ngastina angka loro negara Wirata. Yen to paduka Koko Prabu Duryudana kepengin Ngastina saya menjela kedahipun saged anelukaken negari Wirata. Mumpung menika negari Wirata mboten anggadhahi kekuatan. Mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados tunggal kekuatan kelawan barisan negari Ngastina. Mangke Wirata dirampit dados kalih saking ngajeng barisan Trigarta saking wingking barisan negari Ngastina. Mangke mboten ngantos raping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Akyatare sang kapirang urinangkul kinempit-empit dosang retnaning bawana. Yuwa si tukang walang adi. Trontong-trontong pepadang tumrap Duryudana.
Negara sing kuat aja nganti loro ning siji ya kuwi negara Ngastina. Saka Eguh Prati Keleyayi Susarma Wirata kudu dibedah. Nggih, Paman Sengguni setuju nggih. Kados pundi Paman Sengguni? Ngeloro gawe. Sepisan ngelar jajahan. Ingkang angka kalih goleki buron laron. Nuwun inggih menika si Pandhawa. Awit menapa? Nek diitung-itung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen, 12 taun mapan ana ing alas Kamyaka menika sampun kelar. Ning setunggal taun kedah umetan ana sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun kok wis konangan maneh, tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan maneh jroning 13 taun. Ngaten Paman, lakar kasinggihan. Sinuwun Susarma kepiye? Menawi Wirata sampun dipun bedah, kula mboten badhe nyuwun bondo sepeser pun. Nanging ingkang kula suwun namung sajuga inggih menika Putri Boyongan. Atmajanipun Prabu Matsuwapati nenggih Dewi Utari. Ya Susarma, sarujuk, aku sarujuk. Menawi makaten mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Satemah ancas kula lan jengandika Koko Prabu Duryudana saged kasebatan. Badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta. Manunggal kekuatan kawan barisan Ngastina Sata Kurawa. Senika ngestaken dawuh. Budhal direki Paman nuwun nggih mangestaken dawuh nggih. Sang Pati Segara Mranata baris nyawiji kumolong dampyak ku meregut lampahe binarung krapyak watang agate ku malar ngabagi Sorae kumoro Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling klompret sesauran minangka tutu ing baris budaling prawadyabala gumregut gemnya rumah yo
Wah. Hey. Maju. Duh kula putrane ingsun sira iku wus wanci pisah lan jenenging wang yuwa gulining arati Seta Buminjaya kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji lonjong mimis mlayumu melar mingkus kang dadi ambekamu napa aduh ngaturaken ketewasan Kanjeng Rama Dewaji babar pisan boten duga mana yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah Wirata ketekan mungsuh lakar kados mekaten saka ngendi saking negari Trigarta ingkang dipun pandhekani kalian Prabu Susarma Duh Dewaji lho Susarma lakar kasinggihan sajake Susarma duwe rasa lara ati duwe lara ati marang panjenengan ingsun amarga tak tolak amarga tak tampik panglamare marang anakku Utari wekasan wanoh-wani gebak peperangan marang ana ing negara Wirata kene ya mara gage saiki kirapna wadyabala negara Wirata dudu sapa-sapa
Dudu sapa-sapa senomatine, aku dhewe kang bakal nandingi kridane Susarma. Janji ora bisa nugel sirahe Susarma, aja celuk Prabu Mangsapati. Sikra bala kang tumingal, rang campu samya medal. Tadet wileteng godhong danyang kong manguncang nidi benjang sang aji micil Ganes sarane Mas hi Sikra cancutku mrekut ngembat watang rabasa mungsuh tangkep jojo tangkep jojo kantaran bau saya akti ong dingolena prateng lampu sirna madyaning palugun sirna madyaning palugun ing wit ladalah durung suwe anggonku lumaku saka praja negara Ngastina kepabak ngendhek barisan saka negara Trigartasaba warangka pepatih negara Wirata patih Nirbita pancen bener iki ana barisan segelar sepapan sapa kang dadi cecunduk ing lagu. Kekesate ratu Gustiku Prabu Susarma tumenggung pangkatku aranku tumenggung Salukat Katut Mbarat pancen bener. Pendirangan mripatmu sumedya laku arep menyang endi? Bedah negara Wirata ngrangket Ratu Wirata Prabu Matswapati. Ora usah goleki sing ora ana. Sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu anggonmu bakal bedah negara Wirata ngrangket Ratu Wirata. Lamun wis pecah dadane ilang nyawane Patih Nirbita. Wani karo aku entek wedine karo wanine. Bagus. Legan golek momongan puk bunuk golek pacangan marangi tatal ngrajawu. Lena kaprayitnan lair kelawan biatin tebiah dadah melengsati gawak gurane biatangmu Hei! Awas! Hei! Wah! Yo! Yo! Hey! Hey! Lo! Ah! Go!
Yo. Cepet yatiamu kowe. Hei, hei, hei. Hei, tanda kowe ya. Hei. Ah. Awas. Ya. Wah. Hey yo. Ah. Antuk tanganmu Herbito. Yo. Awas oi. Hey ya. Oh hey aya baya. Hey ayo hey baya. Oh. Pas. Oh, cepet jadiamu Nirbita kowe. Ah. Lo. Wah, oh. Asyo. Baya. Oh. Yo. Ah. Yo. Ah. Ah. Hey. Wait. Wah. Wais. Hey you. Awas. Oh. Oh. What? Hey. Yes. Wait. Hey. Yeah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hadapon aku, ayo cobanen pedian. Het. Hat. Hei. Ambruk. Canda. Hei. Hei. Ha. Ha. Hei. Oh. Ya. Wei. Sapa iki? Warat sangka Atmajendra Wirata. Hadepon aku, ayo maju. Hei, tak. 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 Bet. Oi. Ya, oi. Yo, o. Pas. Oi. Rananggana sontan endo den palangi datan kikre
digdaya barang mati tak wujudi Satyaku jroning ati yen mati baliwat aku awit son labuh bangsa hanjrah harum asma rekti alat dadi saksi sun prawira Hey! Ah! Hey! Warat sangka iki. Ayo mundur, bapakmu sing tak goleki kon ngadepi Prabu Susarmo. Anggepe apa? Panglamarku marang Dewi Utari ditampik. Ora sah kakean bebangal. Ayo adu kasekten ana ing kene. Pitian. Hey! Hei, kowe. Has, oh. Hey! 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 Ah! Hey! Oh! Hey! Oh! Hey! Patih Nirbita Mutiar. Iki Seta Buminjaya Mutiar. Krenggosan sing dadi napasmu
Daleweran sing dadi keringetmu mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Seta Buminjaya. Duh Kanjeng Rama Dewaji, ngaturi kedrawasan waleh-waleh menapa? Yektosipun prajurit saking negari Wirata sampun ngetingalaken kasekten miwah kaprawiranipun. Nanging tinemunipun jebul Ratu Trigarta Prabu Susarma inggih Prabu Susarman hanggaduh kasekten ingkang linangkung. Ketitik ing ripalenggahan sakmangke. Ing ripalenggahan sakmangke barisan saking negari Wirata samya mendelung kula kaliyan Wadyabala negari ing Wirata mboten wonten ingkang kuwagang anandingi kasekten miwah kasudiranipun Prabu Susarma. Aduh Kanjeng Rama kula ingkang sowan. Ana apa Udara? Padha ngaturi ketiwasan Kanjeng Dewaji. Katiwasan apa Udara? Salebetipun prajurit Wirata mapak barisan saking negari Trigarta boten weruh sangkan paraning bilai. Negari Wirata wonten ingkang dingkik saking wingking. Inggih menika Wadyabala saking negari Ngastina ingkang dipun pandegani dening Senopati Ngastina Karna Basusena. Biangsat iki jane kelakuane sapa? Oh. Iblis lanat. Iki mesti Karti Sampeka. Iki mesti Karti Sampeka sing digawe dening Susarma. Karti Sampeka sing digawe dening Susarma kelawan Duryudana. Kabeh do ngadepi barisan saka negara Trigarta satemah nguri nglotha. Didingkik lawan mungsuh saka negara Ngastina. Genah iki mengko Wirata bakal bedah. Iki mengko mesti genah Wirata bakal bedah. Seta lan Udara, perkara bondo donya Wirata bakal tak lilakake. Perkara bedhahe Wirata uga tak lilakake, nanging adimu Utari gawanen lunga. Aja nganti Utari kejamah dening mungsuh. Inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Iki diapure Matswapati. Kowe biyen jane arep tak mulyakne. Kowe biyen jane arep tak mulyakne anakmu dadi bojoku. Uripmu mesti bakale keceh. Bondo donya Mas Picis Raja Brana. Ewadine panglamarku malah ndok tampik setan kowe Matswapati. Susarma. Wana tetembungan bedah praja mboyong putri. Gawanan lunga anakku Utari, yen wis kelakon pecah dadane ilang nyawane Matswapati. Senadyan umurku wis tuwa. Bebasan kempong perot jambul uwanan mlaku ora jejeg lamun ora tinuwak nganggo teken. Nanging kumlawene tanganku ora bisa ngopyorne Polomaja undang Matswapati. Ratu tuwek elek keplek weh mate dadak kakian bebangal. Atiku wis kadung lara.
Atine Susarma wis kadung catu. Krana panglamarku biyen wis ndok tolak, wis ndok tampik larane atiku kudu ndok tebus. Larane atine Susarma kudu ndok tebus. Kudu ndok tebus sarana ndase Ratu Wirata tak ngene keset dina iki cangkeme elek. Ayo ngantemo. Sing ngrasa ratu tuwek kowe. Ayo. Mutiar kowe. Yo. Jo mlayu kowe. Sinokarta mretarta hamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Balawa kowe sing tak goleki Yayi angka kakangku ana apa Yayi negara Wirata kahanane kaya ancik-ancik pucuking ri. Sisip sembire luput katuranggane dina iki negara Wirata bakale bedah. Amarga sak mengko Prabu Matswamati wis diajar dipala gantang dening Susarma, ratu saka negara Trigarta. Mula dina iki tulungana ya Yayi. Kowe sing sekti, kowe sing santosa luwarana panandhange Prabu Mangsahpati ya Di. Wah. Janjane atiku isih lara. Atiku lara karo Matswapati. Ratu sing ora ngerti marang lelabuhan. Genah-genah aku wis gelem dadi jagone wong Wirata. Nalika adon-adon jago manungsa biyen. Tak rewangi kurban jiwa raga. Ning nyatane sapa aruh wae ora. Saya-saya ngucap matur nuwun. Kaya ngono kuwi jane Matswapati ngunduh waing pakarti. Satemah negarane dienggo jak-jakan karo mungsuh. Yayi, ilang ana rasa serikmu ya Di. Wong kondang kuwi akeh-akehe yen ketemu karo wong sing dikenal adate lali. Mara diage tulungana negaramu iki ya Di. Nanging nyatane aku dadi jagone wong Wirata babar pisan ora diajeni karo Ratu Wirata. Yayi eling. Aku lan si Adi kuwi kari ndungkap pirang dina maneh. Mung kari 3 dina iki umpetan ana Wirata. Yen to nganti negara Wirata kene bedah tegese awake dhewe bakal konangan. Awake dhewe bakal konangan karo para Kurawa satemah baleni dadi wong buangan 13 taun suwene maneh. Konangan yo ben, baleni hukuman yo ben. Kok kowe ngono to, Di? Kok kebangetan timen kowe mung mikir diri pribadimu dhewe ora mikir karo sedulur-sedulurmu. Salahmu biyen. Kowe gelem dicak main dadu karo Kurawa. Kowe kok ngundat-ngundat perkara sing biyen. Apa ora ngerti ana tetembungan klemben-klemben roti-roti. Biyen ya wis biyen, saiki ya saiki. Tinggine munggah amben ngono ra. Gematine sira kaya biyen.
ilang ana rasa durgama sangga runggi rikuh kang sarta pekewo tulung ana kareben awake dhewe ora kadenangan karo para Kurawa Mundura. Modar cocotmu kowe. Hei! Ah! Ayo. Budiya kowe. Budiya kowe bangga Masopati. Wis tak idak, wis tak piting kaya ngene arep obah model piye? Salahmu mbiyen aku ngelamar anakmu Tari mbok tolak mbok tampik. Iki pediangku sing bakal ngeterke Ratu Wirata mapan ning neraka jahanam. Sapa iki wani nulungi Ratu Wirata Prabu Matswapati? Bocah saka desa Pejagalan Jagal Abilawa sing dadi jenengku. Sapa? Jagal Abilawa, Jagal Bilawa, Jagal Bilawa Gumbalama. Gembos apa piye kowe? Wong liya mbok apusi kenek. Wong liya mbok apusi kenek nek Ratu Trigarta Prabu Susarma mbok apusi ndak bakal kenek. Arep maliya dadi bulus poleng, aku tetep ndak iso mbok apusi. Kowe kuwi dudu Jagal Bilawa. Kowe kuwi dudu Jagal Bilawa ning kowe kuwi panenggak Pandhawa Siwerkutuk. Ayo ngadeka kowe. Mangsane nek ora dipateni cangkeme lampor. Baleni hukuman meneh. Ayo ngadeka. Cah Kalibata dilawan. Ora mikir mangsa kasanga kunjang daging ing alam donya pramanungsa pujring prakara alam ati paring pidana nanging padha ora rumangsa yen resah alam adesah sira aja padha ngersula supaya datang atau tidak. Utari kowe ning endi Utari Wirata bedah Utari?
Dep tasma aku nyawang selendang biru Lungane bentok lumapa pasi ade Nyatim kebaya ungu nyapik Bate solae SMS lagane gawe bingung Nyoto kagunane gede paedae Kampung kuciwane Yo ya mangga salah satu hanya selendang biru hamong ngenai hati Nara tekan batin setiamu ya Selendang biru sekali lagi tatapan janjimu selendang biru Kedam tasma aku nyawang selendang biru Gelungane mentok lumapa pasi ade ngagem kebaya ungu nyapik batik solae SMS lagane gawe bingung Nyoto kagungane gede paedae Kampung kuciwane ya mangga hanya janji selendang biru selendang biru hamong ngenai hati ora tekan batin setiamu 1 2 3 4 iya Selendang biru gerobak tatapan janjimu selendang biru alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah Mas Gareng selamat pagi. Selamat pagi Dik Petro. Selamat pagi Dik Bagong. Selamat pagi Mas Petro. Iya. Nyambut gawe ki rumangsaku nek
didasari kanthi ati sing semangat, ati sing bombong, ati sing bungahe waktu kuwi kaya mlakune iso buanter. Heeh. Rumangsaku mau isih perang Rajamala ki kok wis goro-goro. Ngono ya. Kabeh mau merga saka rasa semangat rasa bunga. Iya ya. Wong jenenge apa-apa ki nek bahagia ya. Iya. Bot-botipun kula Mas Gareng Dik Bagong ngemban dawuh para warga masyarakat ing Kukuban Kalibata anggenipun kagungan kersa ngadani nuwun inggih menika adicara bersih desa. Ayo. Ngadranan. Ayo. Iki uga anu ya Mas Petruk. Piye Dik Bagong? Sosialisasi ya. Pajak bumi dan bangunan ya. Ngaturaken panuwun dumateng Bapak Lurah kang sedaya sumrambahipun panitia ingkang sarta seluruh warga masyarakat Kalibata ingkang nersenani kula sak kanca Sanggar Seni Astabrata anggenipun dalu sak mangke pinaringan kapercayan kinen caos hiburan. Iya le. Bersih desa minangka ujub syukure warga masyarakat Kalibata marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Ngono. Jadi syukur menika nek mboten klentu anggen kula sinau kapirang cacah 3. Apa wae kuwi le? Apa wae Mas Petruk? Angka setunggal nuwun inggih menika syukur bilisan, angka kalih syukur bil kolbi, kang angka 3 nuwun inggih menika syukur bil arkan. Ngono. Ayo. Syukur bilisan, syukur secara pangucap utawa secara ucapan nek wong muslim nggih alhamdulillahirabbil alamin ngaten nika. Terus angka 2 syukur bil kolbi, syukur sadroning sanubari ngrumangsani wong urip niku wonten sing nguripi, wong ambekan niku wonten sing maringi ambekan. Ngono ya Mas. Ayo. Sing angka 3 syukur bil arkan, syukur secara tumindak utawa secara perbuatan, ya. Diparingi bondo akeh, aja lali sedekahe amal jariyahe. Mergo harta sing diterima karo awake dhewe kuwi bukan sepenuhnya hak kita, nanging ana sebagian berapa persen sing kudu disedekahke bagi-bagi yang membutuhkan. Ngono ya. Ayo, kuwi carane syukur bil arkan, bondo diparingi luweh, aja lali sedekah amal jariyah, awak diparingi sehat, ayo digunakake sehat fisik iki kanthi bener becik mripat kena nggo nyawang isih ya kenikmatane Gusti Allah mripat kena nggo nyawang padangi jagat. Ayo nyawang sing apik-apik, nyawang sing becik-becik, aja nyawang sing dudu hake. Ngono ayo. Wah, luar biasa. Yo saiki kendhone sik nganggo sing nyemek-nyemek. Aku pengen ya. Sinom ya, sinom. Ya. Mbak Dinko sik. Mbak Dinko mau limbukan wis geradakan saiki sing gitu. Hah? Pripun? Ora biasa wae lugu mawon. Parijoto boleh, nyamat boleh. Ya. Oh sing kasepuan riyin. Napa Mbak Dinko? Slendro napa pelok? Slendro mawon. Slendro, ya. Senggak ini sing kompak. Yo, mangga Mbak Den. Putri Seniwati kaya nek
sawahe jembar-jembar marine lamu-lamu ugi ngaturaken panuwun kagem para-para sutresna Buddha ingkang tasih nenggani wonten ing lokasi. Mugi salam pambuka kena kanggo jampi sayah tombo kesel. Lajengaken Mbak Denko. Ayo. Swara suling kumandang swarane ketan bali mulon apa satyane kalakon satyane kalakon Nambahan seno ora kudu eling sing peparing. Kabeh kuwi mung titipan. Ngono ya, Le. Ayo. Ya, lajeng Mbak Den. Kapati Hamar malah minggu kutha Solo pancen rame. Eyo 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 janji nesen monggo rukun yo nafsu ngompar mampir sosial apa ora mampir salam-salam sing isih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Live streamingnya setel, kopine di jok. Ayo, udute sumet. Nyetele ning ngarep teras buri, udan-udan. Gak no sik nyetel radio sik. Lah ora nek radione apa sing disamber? Yo. Pirapsa tapa tulit kabeh nanguning tuku brambang imbuhe tumbar nanggap wayang dalan Mas Akbar murah tur meriah latar jembar Asta Brata dalange Mas Akbar ganteng tur sumuh baleni Mas baleni 1 2 3 4 ya nata klasa ning latar jembar Asta Brata dalange Mas Akbar ganteng tur sumunan sip ayo lanjut ndak ke